Bismillahirrahmanirrahim hadza faslun ibarat fasal al mau utawi banyu iku kolilun ana kang kithe wa lan ana kang akeh al kolilu utawi banyu kang ikuma iku ma banyu selaima dunal kulatani kang kurang saking rongkola wal kathiru utawi banyu kang akeh iku al iku kulatani ono rongkola keri-keri fa mongko akeh apa kathir alkolilu utawi banyu kang kete iku yatan dadi najis apa qalil oleh dadi najis biwukuning najasati sebab tumibane najis tumipo fihi ing dalem qalil wailam yataghayyar lan senajan musora wah opo qalil walmau utawi banyu sifatema alkafiru kang akeh Iqulaya jasu ora dadi najis apa kathir illa idza taghayyara kejebo ing dalem nalikane dadi owah apa tok muhurasani kathir au launuhu utawa werna ni kathir au utawa ambune kathir wallahu alam bisawab